barang bakal entuk duit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Sing ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep wakil budaya? Apa dianggap aku breng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Mun tanggaku mbrobos kene, mun tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar ya. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lah gesos kowe. Pak Toton dasmu lho kok. Kowe ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Lho yo wigati lho Pak, Bapak nyumpen napa? Kok semune Bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, Bapak ki mung rembug impen. Ngimbe apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Ngandel ora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilereni to, Gong, kaya ngono kuwi. Mula kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting ki don kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Lah terus kula tak nyuwun prisa Bapak niku ngimpi napa? Impenku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau.
Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih kuwi saben wong wis padha ngerti impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu kuwi jenenge impen titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyani iki ketuntu gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng redeke ra kelakon truk dadi kegawa ngimpi. Ha ya kuwi. Kuwi jenenge titiyani ya, Pak? Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh, tenan ya. Ka tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sindan jenenge Orisa, wo. Nek saiki wis ora meteng Tru. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi titiyane. Lah gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandhang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung dhuwit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpuke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak sokot. Iki mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolo-men muni ngono lho kowe. Mengpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu, yuswane wis semono. Ge widodari ki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa. Ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa
ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wo, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho wis tau urung cerita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi agemaning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to pacritane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing sombiyen ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijer awake, bualunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Tru. Ayo iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Tru. Dadi wesi kabeh. Marang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula rak wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki laire endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi eneng lakone. Ora kok ndur lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, guys seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawuh sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih kula tampi. Ndara Abimanyu. Iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa. Nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur. Ya nala garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ya Gong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngendhanake wektu. Meng
ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya. Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Ya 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 Bagong pangestu Tampanono. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Blaka Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Mangkiriyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani mitra sasmita ingkang tak tampa kek aku kuwi ngimpi lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka anggane Kakek Semar wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka saka petunganing Wisanggeni Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Mak-jamak. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Mak-jamak. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya kek sami-sami ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh merga syarate angel. Lho syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku ming semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok? Tom kosong. Tong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak ngeneke kene mbel.
Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mangke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndarawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndarawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndarawati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun ngampil Wodarma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata nenggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngarake aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tenguk-tenguk kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora diutek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya binayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing gumarenggeng samya pirembagan dados sakeling mangke dumurujug tanpa harapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat. Gawe kaget niki rak Penembahan Durna to Penembahan gandhak mleguduk swara gembol Semarante awela iya aku Begawan Durna Semar apa kowe pangling karo aku mboten lah ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Penembahan loh ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng Penembahan selamat tekaku Semar niring sambikala praptaku salam taringku katur marang kowe ya Semar nggih kula tampi Penembahan bekti kula kunjuk nala gareng natampa pangestuku Tambanana lho nggih bekti kula kunjuk Penembahan oh Petro Kantong bolong natampa pangestuku Tambanana lho nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat bekti kula kunjuk Penembahan oh Bagong iya pangestuku Tambanana ya Bagong lho nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat dipun sekecahipun anggenipun lenggah
Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunju. Lho, iki sapa iki? Aku Wisanggeni, Eyang. Oh, Wisanggeni ya putu. Pangestuku tampan ana ya Wisanggeni. Tak gegem dadekake jimat slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune simbah tampan ana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunju. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku tampan ana ya, Tetuka. Kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunju. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku tampan ana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang bekti kula kunju. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak tampan ana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Kating-kating kuwi. Kating-kating kuwi. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake basaku kok suara gedhe masuk uramu, Kong. Coba balen ana, Kong. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Kong? Mbah iki yaene gedhe dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Dana ingkang wigati sowan ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Dana ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Lho Semar, praptaku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka wewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba.
Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdining para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kuwi Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Ana Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet mung kari flotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru-guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. AC kok. AC kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita.
meksa karo kawula cilik. Apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis, ha? Hah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Ngono tanggaku mbrobos kene, ngono tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Hah? Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lak gesos ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lekku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Iya, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora
Oh iki mbok yo sing apik ngono. Iki ngopo sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, matu Jawa, matu Jawa, tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Terus kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki dating pendelik iki? Oh, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werku durung bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendyangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Jiwa Semar. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang
Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene. Cendhangane ora. Pendhita macam apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah siramu. Pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedawak cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dijupuke? Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wih, dan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuk. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Apa butuh tela ngapa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak golekke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho kaleng Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora usah gumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosah asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Wis merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikiling gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Gleleng
padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngapet-apekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lha ora tau endo. Kene manane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat uwit ya iso. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblokke kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Moh. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinal kok mempengi ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Mosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sing nang kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara karo kanca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle.
tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus ya wis. Ha iya. Agak lu bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak karepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing gati sawika ing diri terus. Marikoten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggih setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Kersaning Prabu Ndwaraka nyaya kulub ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Ndrawati Tampanana ndak gegem dadekake jimat anak lanang Antasena padha raja sak praptamu nggih pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdhe ya kulub Antasena ndak tampa pangestu ning wong tuwa Tampanana ndak gegem dadekake jimat anggir Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggih Paman Setyaki selamat tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun mak cilik garpa ruci selamat tekaku
Aku ngaturake sembahku katur ya mak cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kepenak praptaku wa. Pak Dipati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndarawati, Pakdi. Wis anggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh. Sumengko pengawak Bodrandamar Sasgita namung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndarawati. Setemene ngene wa. Sowanku saning Prabu Ndarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing Dresala Geni, sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta. Munggah ing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu Antasena. Oh, Pakdi. Lah kok dadi banjur sumanong sowan menyaket kelawan Makmi Ndarawati. Bloko suta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makmi Ndarawati? Ming Pakdi gelem maringake Sekar Jagasuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Jagasuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndarawati, Siwa Ndarawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kuwarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndarawati. Nek ora krungu Senopati Ndarawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndarawati niki dadi tanggung jawabe Satru Garba Ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndarawati, krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Jagasuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndarawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatan malih jenengan. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. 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 Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanen para kawula aja nganti kasempyok ing ngarat dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garba Ruji. Bapak keparanggul mungging ayuda
kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungging ngalogo Nggih kula menika tiyang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma ning kok sok baline nek aku iso ngasurake majlis garba ruci Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma nggih kula menika nate bondo kaliyan ingkang Rama kula mboten kawon nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu ayo dijajal Nek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura nek aku neranyak karo Makdik Garba Ruci aja indole kene dongane engkung ler wowo sing pine panca Tepetoking ayam wana mrak manguwuking bagagen Werkudara ora mangling iki kaya dene Atmajaku Gatotkaca apa dene Atmajaning Dimas Arjuna anakku lanang Angka Wijaya Koko Rabu kasinggihan mekaten mbok menawi wonten wigatos dene putra Paduka pareng sowan wonten Garing Amarta Abimanyu wonten timbalan Ngadawuwa Gatotkaca wonten timbalan Prabu Maradhyake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matura marang Waku Darma Kusuma ing Amarta wale-wale menapa Prabu suwan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwanaya Ntaka ing wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nang kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijayakusuma pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma mangkah anggro sesumbar lindho pame gonceng kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Amarta bakal awel
maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan. Syarat seranane kudu pustaka Jamus Klima Sada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye? Teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya. Kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada nggir Tanjung Anom. Dian Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca. Nuwun pamunten mu sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel. Mila samangke Gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun. Bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah Punten amit sang Kalimantabi tirebena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak. Kok Prabu mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kalian putra sami regejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinayo nyahak tuwin kinayo anyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok iya turta malih Kyai Semar Badranaya menika selaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu.
Nyuwun pangapunten. Mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa. Nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwanaya Taka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya dawuh piye. Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wah, kuwi tenan inggih. Menawi ngantos kula Dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake. Dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Lima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kemareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken Paman. Ning lekas kita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu yana tanah kolong jagat dewa Bathara Antarja ora Prabu ingkang sowan.